dadi ngapa kok Biyo? Nggih. Senajan to iki mau gojek ning malah tambah maremati Biyo. Bisa nglipur lawan aku lan perkara aku karo bendoromu kabeh. Menawi panjenengan sampun lejar penggalihipun, kula ugi derek seneng Ndara. Karyanmu piye, Sek? Menawi bab pakaryan sedaya abdi sakmenika sampun rampung. Badhe ngersakaken menapa Ndara? Umpamane ngersake ganti busana wis madya. Menawi badhe ngersakaken ganti busana, nyampingipun sampun kula wiru Ndara. Nggih. Sakedahan Menawi badhe ngersakaken dahar, kala wau sedaya abdi sampun masak soto. soto kemiri ya, Sek ya. Nggih, Ndara. Asmati ya. Nggih. Iyong pesek. Kula Yen Ndara. tutu dina iki aku ora mbutuhke apa-apa. Nek sing tak suwun, kowe lan para anak-anakmu kuwi aja mung sinau babagan kewajiban wanita. Nek senajan to kowe kuwi pawakan wanita, kudu bisa olah bela raga. Aji jaya kawijaya. Ngaten Ndara. Iya, dadi yen mengko sak wanci-wanci kadangku kuwi mbutuhake kowe lan anak-anakmu, rak mesti wae wis sumadya to, Bu. Senajan kaya piye iki rak prajurit wanita to. Nggih, Ndara. Pasuruan lan mojo pacan sak perang, ayun-ayunan perang, kowe kabeh tenagamu ki padha dibutuhke lho, Sek. Benjang gladan sesarengan nggih lho. Lho kok benjang lho aku butuhe saiki yo Sakmenika sak wayah-wayah aja benjang. Mula sinau bilara olah niku sing sregep. sekedap Ndara. Kok sekedap? Kula dereng tumbas kathok. Perkara Lah niku ana bilaraga ning mboten kathokan mangke pripun? kowe ngono Saya ora iki usah kula kuwatir. suwek to. Katok ning mburi kae akeh. Wis tak caweske. Saestu nggih Ndara. Iya. Lho, ning gone Kadipaten Pasuruan, kowe mbutuhake apa wae? Kuwi ngono wis sumadya kok, Biyo. Wah ngene iki sing maring seneng ya, Nduk ya. Pun Ndara monggo dipun tindakaken mawon. Sakmenika ugi kula siap-siap, Bu. Coba tak ngerti kaya ngopo. Ridane anggon ngolah bendoro Bu. Dereng diade, Nduk Ndara. Harus sumadya. Ridane kaya apa anggon ngolah Siap sumadya tindak gladen. Mboten tindak perang. Aku anggon ngolah bendoro iki wis Lah dereng tumbas kathok ngoten kok. Lah kowe miyas. Niku ora OTW, OT-OT. Monggo Ndara. Ah, iki Ndara cantum ya rawuh iki. Monggo. Ajeng, Kula paring dawuh Kang. lagi dong apa iki mau wong ayu? Rembug kathok Ndara. Apa? Nggih. Untuk apa? Lha niku bocah-bocah nyuwun kathok. Ngono. Inji Aji olah bilaraga dados prajurit wanita. Oh iya, kudu siapa kathok sing akeh. Lah nggih, Wek langsung mboten kathok. kathokan malah bahaya. Nek ora cawe senokeh nak. Ajeng, Inji kula Kang Mas. nggone pun Kakang cedak ana Taman Sari cetane pun Kakang dina iki bakal njaluk kula marang Sri Rawuh Sakya. Babakan menapa Kang Mas? Peperangan antarane Mataram lan Pasuruan dina iki ing Pasuruan asoring jurit. Asore jurit Kang Mas. Nah, mongko pun Kakang ngerti kekuatan ing Mataram apa? Ora ana liya tumbak Kyai Pleret. Mbak Kyai Pleret. Nah, Lajeng kula kedaten minta menapa Kang Mas? sliramu sak keloron tata-tata pisan padhet dadi prajurit sing kaping pindho tumuju ana ing gedung pusaka Mataram colongen tumbak Kyai Pleret. Iki lho Kyai Pleret. Cih, menawi ngaten Kang Mas, Ya. kula badhe nindakaken pakaryan Sek, kula. Nggih. kowe uga melu-melu
golek ana pusaka wae ya. Oh nggih Ndara. Ora usah tumbak kebaret, tumbak liyane kena. Oke, menika. Apa menika? Ya. Esto aking jamu Mas. Monggo monggo Kang. Ingkang atas-atas Ndara.